Dipunduti sadeyan kula niki, dipunduti peleme legi-legi, rasane mirasa ramarake gelo. Yen sejina kalih atus rupiah, yen rong jina kula caosi mira, tak aturi milih, tak aturi milih jiwa. anggere aja sing tuwa, Pelem gaduh angger aja salah ngitung, mana lagi sing dodol yo marak ati, ampun dodol Simbayu kaya sembadra. peleme mas, monggo mang milih sak kersane, enten sing gedhi, enten sing cilik. Wow, iki cilik-cilik banget to, Nduk. Wah, iki sing tak incip iki apa? Legi ora kecut banget. Kok dirupi sing kecut. Yen dicobi mengke sepet raose, kula lila diwangsulke artane, kula mboten purun sing langganan getun. Kados pundi Sing niki pancen legi, nek sing niku rada dalu, pilih pundi sing murah lan sing gedhi. kantun 8. Wong kula mboten-mboten sangu kok. Aksine kok pilih wae duit ora gablek. Dasar semprol kowe. Aku mung kepengin nyawang kowe, Nduk. Timbangane nganggur. Ojo selak, Apane? ojo selak. Apane? Kowe wingi kanten kep, ojo goro, Apane? ojo goro. Apane? Ngaku wae yen pancen satriya. Wes suwe kanca padha crita, ning aku ra gampang percaya. Kepengin buktekke, kepengin buktekke. Saiki wes weruh buktine. Kebenaran, kebenaran, mumpung durung dadi sisi aku. Yen tok kuwi, Piye to? yen tok kuwi, Piye to? wis dadi kareping atimu. Wong lanang dudu kowe dhewe, kondo terus terang wae. Aku ora susah, kowe pengen pisah. Apa ngono, apa ngono, apa ngono. Ayo kondo wae.
gawe bingung atine dhewe angger bisa tuhu bisa rukun mengkone wis bet sapa wae mung siji penyuwunku muga dheweke bisa ngerti atiku golek awet jamur sing tuwa oyote cendhek apa dhuwur tak kira padha wae pilih iwak sepat apa daging sapi sugih apa marat aku ora peduli ra peduli ra peduli ra peduli ra peduli ra peduli ngendi kudu tak wiwiti nyusun tembung sing ora nglarake ati apa rasaning ati kudu ninggal wong sing tak tresnani
yen kowe tresno aku kowe bakal bloko yen kowe tresno aku kowe bakal bloko yen kowe tresno aku kowe bakal bloko yen kowe aja paiting sepele kerang ala rupane sing dadi enake kowe pisan ngrasake eling sak lawan yen wis kenal cah ayu gek ndaku yen wis srek neng atimu aja ngulur wedu kerang ala rupane sing dadi enake pisan ngeling sak lawase paten kondangi paling enak rasane angger tlaten bujuke wis didelemi kerang ala rupane sing dadi enake kowe pisan ngrasake eling sak lawase mesem nggodha atiku tau rampung aja eling pak lekku aku ora tanggung kerang ala rupane sing dadi enake kowe pisan ngrasake eling sak lawase piye carane miwiti cita lelarane ati priya sing tak tresnani selak marang janji tansah kelingan ing ati tindak tanduke berbudi manah tansah priya ora bisa lali aduh
ning ati pancen rangwati nandang susah tak lakoni nadyan rekoso ning ati angger banjur mari lelarane ati sing solae lagak Betawi celana jengki rambut nutup rai rumangsane model happy durung suwe ning Jakarta masyarakat do ganti nama pengen gagah jaga gengsi si Sartono ganti Sartana ceritane dek mulai ning Boyolali ngerti-ngerti ditangkap polisi rambute digunduli si Sartono muni-muni bela diri. Loh, jangan toh Pak. Lambok di sana tuh udah biasa. Saya ngomong Jakarta udah biasa, ngomong Jawa jadi kagok, Pak. Lambok jangan dong, Pak. Sartono digawa ning pos polisi tekan gone diinterogasi Sartono sadar diri tekan saiki wis ora tau aksi lah mulane aja sok aksi cah desa ning Jakarta pisan we ganti nama Sartono ya Sartono to lele dadak kakean pertingsing biyen sliramu setia nganti nglakoni pirang-pirang dina sing mbok aku sak donya biyen ora tau leren tansah janji malah sumpah mati ora bakal pisan ingkar janji ning saiki ora tau gawe tentrem ati saben-saben tansah nesu tan ana sebabe kapan sliramu kelingan jaman biyen nalika tunangan kepengin urip tentrem bebarengan aja lali tak setiani salawas-lawase eling ono katresnanku sejatine aku ra tau janji
sliramu. Coba eling-elingan, coba eling-elingan. Kapan yen aku ora kleru, malah aku tau kondo. Sliramu wis tak anggap dadi kaya kamasku dhewe. Kena apa bareng aku kena karo priya liya. Saben pedhok mesti mengut aja ngono. Ing donya ora kurang wanita kang luwih ayu. Yen wis pancen wancine mesti bakal ketemu dhewe. Kena apa bareng aku kenal karo priya liya. Saben pedhok mesti mrengut aja